Oh, tombok kangen. Kok kupingku kok beda. Oh, duet. Milih kali sindene sinten? Lah nek sampean ngomongke sapa, Mas? Mbak Susi. Bakso. Kok diambung malah aku. Ya, sehat ya, Mas. Ayo nyembangnya tombok kangen. Mbak Susi nanti. Mbak Susi. Weh, kalau. Disepot dhisik disepot. Ya, oke. Ayo, Mbak Susi tundang tapi ngene sepot. Ya. Tombok kangen. Tombok kangen, sapa sing? Mbak Susi. Ayo. Susi. Mbak Mira Susi, ya. Susi. Mbak Susi Mira, yo. Yo, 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 yo. Rodo rene Mbak Susi, maju. Alhamdulillah. Ya, alhamdulillah. Pertemukan jodoh yang sepasang. Hei. Semoga langgeng selawase Mbak Susi. Susi, iki permintaan tombok kangen kanggo Bapak Casmuri. Bapak Casmuri. Bapak Lebe yang kepunyaan warung rumah makan Ibu Turipah. Oke. Saestu niku, Mas. Saestu dan buat Bapak Kepala Desa Karangsari juga Mas Kokok Wasit. Ya. Nggih kagem Pak Gimin barang no. Pak Gimin iki tampani Kadek Pak Casmuri. Alhamdulillah, Masya matur Allah. sembah nuwun. Mugi-mugi Pak Casmuri nggih Betul. tansah pinaringan panjang yuswa lancar rezeki. Amin. Nggih, lagune napa mau, Mas? Lagune Tombok Kangen. Tombo kangen. Jenengan nek mboten redeg to, Mas? Oh ya ra dredeg wong biasa karo kowe Susi. Weh. Ketoke wis weweanan ketoke Oh, iki. Biasane wirah ning endi? Biasane kan mau jane nek Pak Bupati munggah asline kon munggah maneh asline nyawer kaya kuwi. Kayak kuwi. Pak Kirman kon munggah asline maune ninggali ora ketang biru-biru apa abang-abang kaya kuwi. Nanti Pak Kirman nanti. Ngono lho Pak Kirman. Setuju napa mboten Bapak Ibu? Kalah gretek. Setuju buatan Bapak Kirman. Wah. Aku gak wani muni ngono ya. Ayo, kendel kono to, Reng. Ayo, tombok kangen. monggo. Tombok kangen. Wis. Goyang Susi. Asik. Yo. Ayo goyang, Mas. Kita goyang bro.
matikan. Ya. Oh, Katane rame. Baleni jajal. Baleni. Tuh gerak tuh. Ya. 1, 2, 3. Ya. Wah, gak Lah, MC ini nanti ye. gak cocok karo pelatih. Ya nganggo irama to ya, Mas. Mbak Ya Susi. nganggo irama. Heeh. Nak Cahayu. Nggih.